Menangis hati ini, Aku ora peduli, hancurnya harapanku. mudah karepmu. Lebih kuping ya sedang alam. Nah piye? Ayo dong anu nih. Yo, rampok. Nih, rampok ngono. Mangkat aja. Tak telepon koyo sik yo. Halo, Apa? ayo dong ngerampok. Ngambek. Gue ning di Cok. Nek omah aku, nek ngarep omah lho. Iya, mangkat tak cepet ah. Di. Iku ngarep omah no, wong nggawa tas ketoke. Mangkat. Nang cepet lho, Neng. Yo sabar gini yo. Iki lho aku. Nah, mangkat. Cok, iki sepakat. Apa yang ngerampok ning kono perapatan. Kowe melok ora, Cok? Ayo, kesah. Mangkat ta? Lamu melok ora? Anjom. Iki dosa cok aku. Wis apa ya? Ya mangkat ta? Kenapa, Cok? Bro. Kakak. Ayo. Ayo. Bedunung di bedunung. Nduk, oh ning jero. Ya, cukup sih. Buah. Oke. Cok. Enggak, ora lelana ora apa-apa. Satu nih kowe. Cok. Ayo. Woi. Wah. Ini lewat teh. Dah, tapi ada lu. Wan wilayah mangkat lah. Malah tuh motor. Dok, tekok ini sini iki wah iki, Cok. Mangkat ah. Tutile bareng-bareng yo. Iya, iya. Lu. Apa ngene? Wih, Lha apa yang anu yang pengen cari lu tidak barang? Ame ketok iki malah. Nek ono gulu-gulu iki malah apa iki? Menyambel iku. Lah sing golon barang iki apa? Motor ndi? Kali Iya, Cok. Kali, Cok. Lu, berani? Woi, aja lali yo di subscribe, like, dan komen di channel ini.
Halo. Kowe ning ndi? Aku bingung Bang ngomong apa. Karo pas kowe ning ndi nek. Ada dua cetak. Langsung yo empean sik iki. Sampai. Udah, dasih. Dimotong, kok masuk. Jadi direkam kayak ngono. Ampun, Dun. Masane ro direkam ro. Tak kode. Tak kode. Malah dimontong. Bang, kowe rekam ro ta. Ayo tak kode ya. Apa masih montok. Yo, Sa. Hop. boleh. Sik, tak telepon kancaku. Aduh. Assalamualaikum ahli kubur. Kowe ning ndi, Cuk? Aku semua no. Lali dia tau kan deh ya. Udah, dasih. Dimotong, kok masuk. Jadi direkam kayak ngono. Menangis hati ini aku rasa. Berarti kayak bon. Aku tak kita lihat kowe ya. Hati ini aku. Menangis hati ini Aku ra peduli. hancurnya harapanku. Modal karepmu. Gajimu yang berubah. Dasem kaya. Loh, jancuk isine opo iki? Loh, apa ngecor to lho apa iki? Loh. Jampung. Jampang iki. Dibodoni lho. Montare mang ndi? Loh, leren kono cok motorku, Cuk. Yo, udah kate ya. Kate ora. Ci. Tunggu ya. Tunggu ya, dong. Gue wae. Ci. No. Nah, Kowe adus ya. radio. Banting. Mobil. Ya mobil. Wah, ini jam malah. Ayo. Wes. Joy aja. Alah, cepetan sak. Subscribe, like, komen. Di channel ini. Woi. Woi. Ojo lali yo, di-subscribe. Lanjutin to. Komen di channel Mana ini. ning dur iki lho. Alah. Halo, ayo. Ci, ro. Woi, ojo lali yo, di Subscribe.